wonten apa iki plikan ya. Jane sing tak ngerteni bangun kuwi ora wawur mertinju marang kawula kuwi ora. Lajeng napa, Kak? Wektu iki bangun lagi wae andum sih katresnan kelawan kereni putrane Wopatih Kudanawarsa. Tawang-tawang tangis. Mergo apa?
kabeh lelakon iki wis dikersakke kelawan bangunan. Kabeh rerentu sing ana jenggala. Mula kanthi kuwi, yen to mengko bangun kondur ana ing papan diputri. Takonana yektine abot kowe apa abot kreni? Wait.
tumekaku ning pamargi putri nemoni Galuh Candra. Menawi pekaten kula saged nutut ing pawekon. Menawi to pakabaran ingkang Galuh Candra kira tampi, menawi to kula gadahi sambung tresna kaliyan Teng Rahayu, menika saking penjaga. Iya. Ya Kakang. Panjenengan rawuh wonten Taman Sari mboten ndamel tentremipun. Taman Sari anggir pun kula bebojoan kelawan Galuh Candra Kirana nanging nambahi ruteng. Adikku bangun. Sak ora-orane seliramu kudune mangerteni. Kang nglintir keprabon ana ing kraton Jenggala. Iki ora ana liya. Mesti seliramu. Mergo apa? Anak mbarep Kakang Bancak ora bakal kersa nglintir keprabon ana ing Jenggala. Apa meneh aku sing dadi adine Kakang Bancak. Aku mung kepengin nderekke Kakang Bancak ngenaki tiyas sing sesama ana ing Parang Pradesa. Kang bakal rintir ke Prabon ana ing Jenggala ora ana liya namung seliramu. Nanging kena apa? Durung wae kowe nglintir ke Prabon. Wis tumindak kang kaya ngono. Apa seliramu ora mangerteni nalika Galuh Candra Kirana tak pasrahke kelawan kowe. Kakang kowe. Apa? Kula ngrumaos. Sak diripun kula tepang kalian Galuh Candra Kirana panjenengan. Ingkang nepangaken sak menika kula ugi saged mastani bilih panjenengan wonten ing Taman Sari. Ndamel kuciwane malahipun Galuh Candra Kirana saengga kula kaanggep lepat. Ing mriki kula mangertos bilih panjenengan badhe ngalap randane Galuh Candra Kirana. Ora. Salah. Yen umpama aku kepengin ndhaup Galuh Candra Kirana wis biyen. Nanging Galuh duweni watak kang suci kanggo neruske keturunan ana ing Jenggala. Iki karepku. Sak menika Galuh Candra Kirana sampun mangerton, mangertosi. Bilih kula gadahi sambung tresna kaliyan Teng Rahayu. Mila kula badhe nanting kalian Galuh Candra Kirana. Monggo jenengan minangka dados pasek. Aku dados sine. Galuh Candra Kirana. Sliramu wis mangerti dhewe. Saiki ne aku njaluk lilaing ati. Gelem sliramu tak wayuh lawan angrai. Wayuh. Kakang Bang. Kula menika mboten ngepengin iki mawi kula menika penjan wayuh kalian angrai. Jeneng diwayuh menika lara-larane kang. Yen siang ditanding ke rupo, yen dalu ditanding tani ke rosu. Wahai panjenengan adreng pengen sadingan kalian anggra ini. Sak menikuh koklo nyuwun pegat kakak. Jaluk. Menapanipun Galuh Candra Kirana wonten ing Taman Sari Tambak Boyo panjenengan kang kula tuku. Aku ngerti pikirane adikku bangun, ora usah susah. Wong perkara ngono kok susah. Tur istimewanya sing ngraeni itu lho apa? Awake ya gedombor ngono kae. Iya. Enak iki sing cilik kaya kowe kuwi kok iso. Nanging Kakang, ridine ageng tresna kula kalian Kakang Bangun kula badhe bujung kalian garwa kula. Malah katut lunga asmane.
jeneng wong Tresno kuwi kok kaya ngono. Ya wis, galo tak tututi teko ngendi papan dulu. Ora mung cukup kowe dhewe bisa sing bakal lopo pidana
Minggu bakal ngembet keluarga ing kepastian. Bisa ya. Yen bangkwe pisah kalau panjias murah bangun buk enteng kepatimu agak-agak orang pernah papar dunungi yang perlu gak kalah. Jadi wong tua tegel kalian anak. Jangan penjenengan ingin jalari bab perkawis menikah. Kulo mangertos. Awet saking itu minta kulo penjenengan pikantuk duko. Saking kesane Romo wonten ing jenggo. Tanya. Kulo jadi pun tiang kaku. Kulo tu minta kulo badhe tanggal jawab pilo. Penjenengan ampun alit ing tinggali. Sedaya kula wau kula ingkang tanggal jawab sapetahipun. Pripun? Panjenengan kersa tanggal jawab niki. Nanging kula atur ngemuti, pangeran. Panjenengan menika sampun kagungan garwa. Menapa badhe kelampahan? Panjenengan badhe daup kalian anak kula punen. Bapak, tartamtu ingkang Rama sarta para keluarga ing jenggala. Menika sami mboten sarujuk. Yen panjenengan badhe njawab dhateng anak kula. Nanging sedaya kula status dados pepunten. Menawi to kula kepengin garwa ananing rai. Saestu. Kenging kula pitados yen ngantos alit wonten besetipun kulit ing anak kula ngreni. Adengipun ngantos dumugi pejah. Panjenengan tanggel jawab sapetahipun tanggel jawab. Rening kula kating sing panguwasa. Nemanggaaken. Nanging yen mangke wonten menapa menapanipun ngantos wonten dukanipun ing Rama, panjenengan boten tanggel jawab. Sampun ngantos takon jisu. Kados mekaten. Reni. Sing di pangapura nganti Rama Mentala miloro lawan sih. Reni kiri sono tanggung jawab pe kanjeng pangeran Panjias Woro Bangun. Monggo tutup mulut kamu. Oh,
sira. Sambungan tresno lawan ngerain gada sambungan raus tresno kali ngerain ini pancet nopo sedoyo kolowal sampun penjenengan penggali kang mas gini apa penjenengan sampun mengku salah satu galing wanita aku mangerti nanging keng nopo penjenengan gada sambungan tresno kali ngerain ya iku nusa pun kakang calon alindro ono injigol wis ora mukal maneh lamun to ing bisuke pun kakang garwo luweh soko siji nanging kang mas Panji Asmoro bangun nopo kadang kulo sakit nerima perkais meniko tartantu mboten ait menopo ageng raus tersenani pun kadang kulo dumateng penjenengan nanging kenging menopo penjenengan tumindak selingkuh ingin kados ngaten kang mas ya iku nusa pun kakang ora tumindak selingkuh kaburo kakang wis paloko kelawan gawe kakang diajeng galuh contoh kira ageng ngeras tersenok kulo dumateng kadang kulo boten-boten sanes kanggo sekar taji milo kanti meniko kulo bagi sabilo dumateng kadang kulo sabilo sing kulo suwun kanti sanget monggo dipun pisahake anggenipun panjenengan gedhe ras tersenok kali ngerai lamun to kakang ora bisa kepisan lawan ngerai aku sing bakal bisa nopo maju tak keteng sedamu wong mocok iki. Eh, bos ki lek ngene ngisor rene dhuwur ya ora bos.
Lah bos ora ana sing maca jos kok ngebosi sapa? Ora ana perkara kuwi. Lah. Lah napa? Cobi penjenengan penggalih. Penjenengan ngaku-ngaku bos. Bos menawi mboten ana sing maca. Ajeng ngebosi napa? Ana sing ketok kae dhewe. Yo tetep ana sing maca lah Pak Nur tak jangan ketok. Lah iki kan sami-sami maca. Jenengan betahaken tiyang maca. Heeh. Nek ancene aku anu kok le milih sing maca sing jujur-jujur. Lah nggih. Sing boten jujur dibuak e mawon. Wis benke Kang Mas ben diketoprai dhewe. Mesake. Mesak setruk. Wong kok kamu kok kebokan setruk. Aku angger keliran kok mesti ana aku ae. Kesel kula ora karuan. No. Kok tambahi kok 3000 ya. Mentolo sampeyan. Oga. Lagi. Iki dulurku dhewe. Bangun. Kakang Goyo. Balik. Ning lelakon. Nggih. Dina iki tak jaluk kowe gelem pisah kelawan Ngraeni. Pesan malih kula mboten saged pepisahan kaliyan Ngraeni. Sinten ingkang dados pepalang wajib kula singkiraken. Lho, tembung mucung. Kenging menapa? Panjenengan kaliyan kula sedulur. Ya, menawi toh bab omah-omah tiyang liya braya. Dadi nek perkara iki aku mbok anggap wong liya. Nggih. Mergo rasa tresna. Kados pekaten. Nek upamane kowe tak ajar ngono kok piye? Kula ugi pagrewani. Lho, wani ku nggo piandel ki apa? Lah jek kok lu gak duwe pusaka. Lho, aku duwe pusaka iki. Tanggane kanca-kancaku do tentrem. Ya menah-menah ya tetep aku. Tur meneh. Apa? Namas Taji Asmara bangun menika tresna lahir batin kalian kula. Menawi didhawuhan kalian kula lagi sampun pas. Apa Ngraeni ora mangerteni yen bangun kuwi duweni bojo? Kula mangertosi. Nanging Kang Mas Taji Asmara bangun menika tresnanipun kalian kula. Apa kowe ora isin yen upamane kowe engko mlaku-mlaku di undang pelakor. Pelakor niku napa? Ya sing nyenengi bojone wong-wong iki. Alah. Mboten napa-napa. Heh pelakor. Heh pelakor. Alah. Isih puguh tresnani bangun. Iki kula tresno. Umpamane ora duwe bojo bangun kowe kepiye? Lah iki kula mboten kelapat dados garwanipun Kang Mas Panji Asmara bangun langkung prayogi kula mati nggih mawon. Urip penake ngene kok mati sapa kagane. Urip penake ngene kok njaluk mati. Ha pripun kula boten kelapan kalian sesandingan kalian priya sing tak tresnani. Oh ngono. Tembungmu tau gemi. Wah. Patih Kudana Warsa. Wah, lho. Den Masedo ya. Nggih. Sampun sawetawis. Nggih, sawetawis. Monggo-monggo. Ah iya wah. Kadinaren jalur gunung kersa tumuju wonten ing dal kepaten. Nggih, mboten kadinaren jalur gunung ning niki kula tenani Kuramarana nggone kepatihan. Wonten perkawis ngaten? Wonten. Lajeng perkawis bab panjenengan menika dados warangka dalem. Warangka Rama kula menika sampun suwe napa nembe kemawon. Ha nggih sampun sawetawis dangu Udakara sampun kalih dasa taun. Kalih dasa taun. Kepenak napa mboten wae? Ha nggih sekeca sanget kados-kados rumaos mukti ngawi bawa gesangku. Dados warangka sampun mukti ngawi bawa. Nek upamaning panjenengan sampun ngendikan dadi warangka mukti ngawi bawa. Kula gambarake panjenengan niku ngemut gula. Ning bareng gula iki rasane legi. Kok kepengin banget pabrike sampeyan untal. Mangke mugi. Saklimah tembung panjenengan kados-kados kok nyonyok ra sing malah. Wajib wonten
Bab menopo lan kula nggadahi kaluputan menopo? Napa panjenengan kepengin dados Nalendra wonten Jenggala? Babar pisan boten. Sak bubut dinoro sosro. Boten-boten gambaran kula kepengin dados ratu ing Jenggala. Mokal. Mergo napa? Panjenengan menika sampun mangerteni yen to Bangun niku wis duweni bojo. Wis duweni garwa. Nanging kenging menapa? Anak sampean kereni sampean tonyol-tonyolake kalian Bangun. Tundune napa? Bangun seneng kalian kereni. Sampean niku wong tuwa lho. Wah. Ora iso ngandani anak iki karepmu piye? Nuwun sewu. Den masih duwe. Boten atekis kula nonyol-nonyolaken anak kula ngreni wonten sanipun Kanjeng Pangeran Panjasmara Bangun boten. Kaporo Kanjeng Pangeran Asmara Bangun piyambak. Ingkang tresna dhateng anak kula. Ingkang mangka sampun boten kirang-kirang. Anggen kula paring pimut dhateng Kanjeng Pangeran Panjasmara Bangun. Iwo semanten boten mendhoning kaporo saya ndodro. Reneng kula kating dising panguwasa kados pundi yang dados kula. Wah. Ora ana jamake pandhe kalah karo wesi. Kula ibaratake panjenengan iku pandhene. Anak sampeyan iku wesine. Entar sampeyan. Kersane Bangun Trisno kalian Galuh Candra Kirana. Urusane kereni kula pasrahke panjenengan. Good job.